Ojo kowe sing dadi pangane Prabu Moko becik aku wae sing dadi pangane Prabu Moko. Ojo sing dadi pangane Prabu Moko becik aku wae. Aku wae. Ora yen Moko iso mangan aku. Dasarmu Malah kapal Prabu Moko kalah pateh di dalan kae ratu sing gawe susahe wong cilik. Kae ratu kumpi napa? Langit Prabu Moko kae ratu sing ora kasetek apa-apa. Dongine negarane kaya duwe kaya tek kawulane ora wasi jajak negara liya-liyane. Yen pancen dhewe kasetek mesti wasi jajak negara liyane. Nanging kae ratu buta Sampai dhewe aku ora tau ngerti karo buta. Kanjeng kowe kalian ora. Soale kalau presker perang karo negara Kestina, upamane aku ora kupengkak kalan paman Gondomono. Wes tak tekno buta kula pringgon kani mriko wong lakon pamuksa. Lho, mangkarian. Mangkarian. Niki kok malah bingung to kok. bingung kepiye Kyai. Niki wau sing dirembuk Eka Cakra, sing dirembuk Prabu Baka. Iya. Bareng tangis-tangisan kok malah niki wong ngrebuk Ngastina, ngrembuk Prabu Tremboko, ngrebuk perang barang niki wau. Janjane sampean niku sinten sampean? Nggih, sampean niku sinten janjane? Yo Kyai, persajen Kyai, dadi ngaku iki lagar wanenane wong Ngastina. Silas gawane Siwon Prabu Pandu Dewana to denyang iki dhewe kunti ngali broto dene bocah limo kaya anak-anakku para Pandhawa. Aduh, Sang Dewi. Hei, Nyai lungguh. Ora apa. Janjane kula niki jane pun ajeng ngomong ngoten niku wiwit panjenengan rawuh wonten mriki kula niki kok badhe kula lara iki gek iya apa dudu, gek iya apa dudu. Tibane padha panjenengan Dewi Kunti Talibrata Sampun kepono Kyai. niku putra panjenengan. Iya iki anakku. Berarti putra panjenengan mereka Raden Setyaki ya. Betul ora tau kula bayang. Loh, sinten? Putrane Dewi Kunti niku sinten? Anakku ana limo kembar kaya kuwi punta dewa iki sing pamendak jenenge Bratasena sing bagus kae jenenge Permati sing kembar kae pinten lawan tanten. Lah, nggih, Sang Dewi nggih. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan lan kula nyuwun pangapunten saderengipun menawi kula menika mboten mangertos menawi panjenengan menika sesembahan kula. Malah aku sing njaluk ngapura suwene aku ngrepoti kula wargamu iki lho. Boten ngrepoti kula. Lira legawa lair terus ing batas Sang Dewi. Kesana kesaguan saka anakku Bratasena. Mbok menawa iki minangka dadi jalaran labuhe sing Bratasena kanggo bebrayan aku arep dadi tamenge wong manah hilang. Nggih, Nggih, anakku bisa sembuh gandeng kaskarya yen akeh Prabu Joko bakal sirna pepedhut sing gawe kiris kawo negara mangke kok kene Kyai. Pun kula pun pitados ning ngoten. Kula pun pitados. Yen niki manah hilang mesti badhe pikantuk
piturunan saking ngersaning Gusti nyatanipun panjenengan rawuh kaliyan ingkang putra wonten ing mriki badhe sabiyantu kaliyan kula. Pun kula pasrah kaliyan paduka. Ya cuman yo proko semo. Iku loko. Banjur karepmu Direti besok kakek ngomong direti kalau pamit pangestu dari Gusti baik tak jalu muka-muka kesempatan dirtaake Prabu Koko arep kapagat kahatan nolonge kota-kota ini aku merasa aku raiso aku raiso aku yang merasa aku itu bertarik bapakku bapakku yang polisi aku pengen ngomong Lalu mirip pangestu dari polisi bunda ini aku Sabtu aku mantap salah kerja kaca anakku laman jaga tuhan semua doyong yang kenceng tapi yang doyong tapi yang rokok semu yang jagaku kenceng jaga aku untuk kali yang jagaku doyong aku rasa tahun mesti aku tapi tanah Prabu Koko rokok semu Soko panawan itu dibujakan pemantangan kecil-kecil doang manluan tuan sidang tuan seh berdasarkan pasangan dikali bumi menanggu kalau Pulau Sunda Yogyakarta Proko Semo yang menang Pulau Sumuk yang kalah Pokso ngamuk Proko Semo Ojo nekake lawan kapten musi Proko Semo pengasih Gusti Permati muka-muka kakangmu Proko Semo bisa bingkas kalyo ini berlaku misalkan kalau pasti pokan yang cuman kula Sang Dewi perintah marang anakmu supaya ngerekake kabeh wong-wong ing kadisan kabeh neseni kelawan si Proko Semo nggih ngestakaken dawuh Sang Dewi nggih ngestakaken dawuh pun kula jagake mesti menangi
Sambang Rawan wonten timbalan kana dawuh Sang Dewi suwana pangestu marang bapakne ewang-ewang ngomong lakon iki Rawan inggih Kanjeng Rama kula nyuwun pamit badhe nyawekaken para nem-neman ngombyong lampahipun Raden Bratasena ya ngeri ya tak pangestu banyu mili pangestuku marang kowe kabeh garit Madya Bala kabeh nderekake ayo nyi kowe ndang blonco nang pasar nyi syukuran Pangestaken jauh Semang